Terima kasih untuk yang sudah ngasih saweran malam hari ini. Yes. Dengake moga-moga lancar rezekine. Amin. Luar biasa, sukses pokoknya, nggih. Heeh. Ya, Dek. Koyo ngene. Siji matine angel. Lah kok ngono? Nek muni mati saka kersane iki angel. Suwi jatahe kontrak ejek. Lah kok ngoten? Supaya ndang cepet. Mudine ya mau.
sampluki, pancali, wis ngono iki. Jono ta. Lah engko sing dinggo nganu apa? Sik. Aduh tok aku. Nganu maksudnya kok nganu. Sing dinggo ngenean iki lho. Maksudnya dijak ngene iki lho. Ngene iki jenenge apa? Ngenean iki lho jenenge apa? Iki. Ngene iki lho apa to? Pleh jenenge. Alah, serah jelas ya tok ngono lah ya. Yoga, lho lah, kok apa yang muni ngono kok angel men. Sing ngomong yoga sapa? Wardi, ora yoga. Oh, Wardi. Nah. Maksudnya tukang nutuk ngenean iki lho, wis. Eh ngono. Ya. Goyong ngene lho. Malam hari ini tembang